مولاي صل وسلم دائما أبدا. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh samaniyatu asya la tasba'u min samaniyah. Ada 8 perkara yang kemudian tidak pernah merasa kenyang akan 8 perkara pula. Niki direnungkan lalu kemudian ternyata diyakini dan menjadikan sebab kita akan mendapatkan ilmunya. Pertama adalah al-ain minan nadhar, yaitu mata tidak akan pernah puas dengan pandangan. Jadi kita ini alhamdulillah masih diberikan mata yang sehat, bisa melihat pagi, siang maupun malam, niki wajib disyukuri. Dan mata ini yang perlu kemudian kita yakini sekaligus kemudian kita bisa mengetahui fungsinya. Ternyata mata niku gak warek-warek karo ndelok, cara basa Jawa niku. Cilik ya nyawang ya toh. Terus gede titik, remaja ya nyawang gitu. Apalagi kemudian mendekati mau nikah nyuwawang, jadi anak tuwa. Makanya orang kaget kanca-kanca wengenane dijak golek tebu gitu. Ngono kuwi budal kene budal ngaji, kanan kiri didelok disawang kafe kabeh. Iku koyok-koyok masyaallah enek sing ketok disawang-sawang. Terus sawang sinawang. Nah, niku makane nyuwun sewu niku ora pernah puas, niku benar. Dan kita harus memakluminya, maka yang bisa menghentikan dirinya adalah diri kita sendiri. Makanya kula teringat apa yang didhawuhkan oleh Yai Serozi. Yai Serozi dawuh, dadi nek sampean niku misalkan gurung rabi iku nyawango sak katek-katekmu ya, sepuas-puasnya ya. Tapi nek wis rabi meremo sak merem-meremmu ngono ta. Dadi cara wong nek nyawang meleko sak melek-melekmu, tapi nek wis rabi meremo sak merem-meremmu. Tapi ternyata konsep koyok ngeten iki sing didhawuhna Yai Serozi ya nyatane nek wis rabi ya tetep jelalatan. Ngono, malah tambah ra karu-karuan gitu. Lah niku ya terbukti nyata. Apa maneh sing saiki wis mbuh marang ilang ya, tak gojlok marang ilang. Iki jomblo jihad fisabilillah iki malah ilang niku. Iki yo ngono. Ternyata masyaallah luar biasa. Pandangan itu luar biasa. Lah sebenarnya obatnya niku kathah. Siji digawe nangis ning Gusti Allah. Dadi nek mata niku akhire mulya niku nek digawe nangis tobat ning Gusti Allah niku padha wae karo nemokno jarum ning petengan. Umpama ditimbang ganjarane luwih abot ya. Luwih abot wong sing kemudian inggih menika nangis dalam keadaan taubat daripada kemudian menemukan yang namanya jarum. Nah niku tombo ben mata niki bener-bener iso kenek nikmat. Wong niku nek mari nangis sampai nangen-nangen, nek wong iki mari nangis niku koyo plong ngoten. Makane pas waktu sampean kabeh makhluk qiyam niku nek iso nangis niku iso plong. Lah nek kene iki kan krana garek sing nangis ya krana ruwet kabeh. Dadi atine burek kabeh wis pokok sing ketok namung
Shanghai. Sing ketok namung kacang, sing ketok namung apa bakpao. Jadi akhirnya gak patek iso nangis. Lah niki diakoni ae daripada kemudian awake dhewe napa niku kaya gaya-gaya nyatane panggah ruwet tambahane itu. Nomor loro obate niku nyawang Ka'bah. Nyawang Ka'bah iku iso ndadekno ibadah. Niku ya termasuk obat. Yang ketiga itu nyawang wong tua. Jadi sawang wong tua niku disawang ya. Disawang dengan penuh kasih sayang. Kalaupun orang tua kita telah wafat, maka nyawangi nggawe mata batin dibarengi karo donga Rabbi fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira karo di-Fatihai. Niku. Nomor 4, kita ini bisa nyawang kepada para alim ulama. Kenapa? Para alim ulama itu adalah pewarisnya para nabi. Sehingga kemudian nek wong niku gelem nyawang wong alim niku sing ruwet dipun udari Allah, sing peteng dipun padangi Allah. Nah, jadi sesuk nek pas waktu misale Mbah Munir rawuh iku sampean sawang, sampean telengi, insyaallah ditapuk lambemu tenan. Ora ngono maknane, ora ngono ngoten lho. Artine iku yo nyawang niku memang karena kita ini cinta ya toh. Salah satunya nek winginane ngajine nek sahabat Abu Bakar niku termasuk nggih sing disenengi ning donya niki nggih menika an-nadru ila wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi memandang wajahnya Rasulullah niku wis kenikmatan melebihi daripada nikmatnya alam dunia seisinya. Lha kaya ngono. Dan niku krana Abu Bakar memang beliau sahabat yang tahu dan sezaman dengan beliaunya. Lah kita ndak tahu, makanya kemudian nyawangi damel napa? Damel sholawat, ngoten. Jadi disawang Kanjeng Nabi, disawang kemudian tulisan Muhammad, niku kemudian awake dhewe niku rumangsa langsung kemudian kelingan Kanjeng Nabi Muhammad dengan segala keindahannya, lalu kemudian mengatakan sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan niku termasuk istimewa nek gelem kaya ngoten niku. Wis. Lah niki nomor 1. Nomor 2 niku inggih menika wal ardu minal mator. Bumi itu tidak akan pernah puas dari air hujan. Jadi digrojok banyu kaya apa saka langit, ternyata bumi ku yo tetep iso nampa. Nyatane ngecembongo kaya apa, banjira kaya apa, ya engko bakal sat. Wong Nabi Nuh mawon sampai 7 hari 7 malam udan ya ternyata malih sat. Ngoten. Bumi ya gak pernah muring-muring. Lah niku lho makane di dalam kitab salah satunya para orang-orang penempuh jalan akhirat niku bumi niku sifate wali. Bumi niku sifate wong sing dadi kekasih Gusti Allah. Kena napa? Soale bumi ku dipacul ya gak bales macul, diidoni ya gak bales ngidoni, ya toh. Bahkan kemudian ya nyuwun sewu, dikei kotoran ya ora bales kotoran, tapi justru kemudian membales dengan tanaman dan begitu banyak yang dihasilkan. Niku bumi. Jadi nek kula jenengan niku nek sifate kaya bumi, waduh digojlok model kaya apa ya tetep menter ngono lho. Ngono lho ya. Nah, maksudku ngono, masih sampean dilokno kok bocah kok turu-turu. Santai ngono. Akhirnya kemudian balese ya gampang. Langsung pujian astagfirullah robbal baroya. Ngono iku bener iku. Bener balese Ozi gak iso ngomong, gak iso mengungkapkan, langsung adzan mari ngono kemudian pujian. Pujiane ya Rasulullah. Niku dilakoni tenanan karo Gus Ozi iki. Nah, makane sing grewugetno niku ya niku syariat bloko. Dadi karo nyawang kancane gak teko-teko sawi men para mandeg. Iki wong-wong padha geting ora karo aku ngono. Dadi dipujiani kan digodha karo arek-arek iku.
Arek-arek iki jan ngreketno. Wis mari dilokno, digojlok, mari ngono kemudian pujian adzan ya dilakoni Gus Ozi iki. Lah kok ya kersane ngalah ya gak teko-teko ya panggah ya Rasulullah ngoten. Ya niku. Ini sabar ya, tapi nek delok wajahe iki sabar ya, sabar. Anut. Dadi dikeplekno model kaya apa niku menter, niku bumi. Bumi niku wali, bumi niku sifatnya para wali. Makanya dipacul ora bales macul, didoni ora bales ngidoni. Ngono lho. Tapi aja mbok terusno nek aja nemen-nemen rek ngawur rek. Iki wis duwe anak aswan ospekan ya. Ngono langsung bales. Nah, kamu terlambat di sini, ikut apa enggak? Di sini. Terus dibales. Ya. Ya apa? Ya apa? Kacau ini. Nah ini bumi ya, bumi itu tidak pernah puas akan air hujan. Makanya ini perlambang buat kita semuanya, luar biasa orang yang memiliki sifat hatinya seperti halnya bumi. Istimewa itu. Yang ketiga yaitu wal unsa minadz-dzakari, yaitu perempuan tidak akan pernah puas dengan laki-laki. Ya begitu. Juga sebaliknya sebenarnya laki-laki tidak akan pernah puas dengan perempuan. Perempuan kan kadung plat kuning modeni wong. Madiun ponorogo mlebu kabeh. Nek plate plat ireng niku khusus gitu. Makane nek wong wedok iku plat kuning, waduh ora karu-karuan. Mulai saka Madiun sampai Gundang Legi ku iso mlebu kabeh. Ngono lho. Kabeh diangkut niku. Waduh, medeni nek ngono medeni. Maka tidak usah heran ya seperti itu. Dan inilah yang kemudian tidak akan pernah merasa puas ya. Makanya sing hati-hati. Kita ini semuanya wabil khusus berkendaraan niku sing hati-hati. Menghindari lubang berjalan lebih berat daripada menghindari lubang yang berlubang. Menghindari lubang yang berjalan itu lebih lebih berat daripada menghindari lubang yang jalan yang berlubang. Ngono iki. Iki koyo ngono kuwi anjane. Mbah, sampeyan paham ora paham ora aku. Apa gaya-gayane gak patah paham ya ora. Sekali lagi menghindari lubang yang berjalan itu lebih sulit, lebih berat daripada menghindari jalan yang berlubang. Sebab nek jalan berlubang sampai nih duwe lampu iso menggok, iso menghindari. Tapi kalau lubang berjalan sampai dipanggil Mas sini, terus kemudian kamar masuk ning Songgoriti, lah karpe iki lho ape ziarah ning Mbah Patok. Ya malah dadi patokan kuwi malah. Karepmu dhewe makane kudu temen kenceng, lurus ya niate temenanan. Niki makane niki kula tasih inget pas waktu pelajaran guru kula biyen pokok melaku bener niku tandane sampean ndelok langkahe pucuke jempolan. Dadi aku dieling melaku mari ngisak melaku niku ya kon ndelok ngarepe jempolan iki plek. Jadi sing ngarep iku oleh ndangak. Lah sing kene nguri iki kon mlaku lewate ngarepe jempolan. Dadi kaya wong utuh. Niki lho istimewa. Ya. Sing berikutnya yang keempat itu adalah wal alimu minal ilmi. Jadi orang yang alim tidak akan pernah puas dengan ilmu. Nah ini. Nah oleh karena itu kita semuanya kalau ingin menjadi orang alim selalu ngaji. Tidak pernah bosan. Itu. Dan ulama-ulama kita itu punya kemudian yang namanya amaliyah bahkan thoriqah yaitu mengajarkan ilmu. Enggak leren-leren. Niku wis ana tandane. Dan orang-orang yang kemudian
membaca kitab, lalu kemudian menelaah ilmu, kalau kemudian semakin masuk dalam perasaannya, langsung kemudian manteping kolbu, ya ning ati tebu iki mau, manteping kolbu, ros demi ros, bab demi bab, masya Allah. Ya tenan, niku gak mbok keimangan kaya apa, ya panggah kuat luwe, ya, panggah kuat luwe, tapi ngeten iki ya ngono, krana kene sing penting ngaji, lah ternyata sing bingung mesti tuan rumah. Nyatane gak melok ngaji muter ki golek ning ndi golek apa ora ro. Dikongkon ngaji malah muter golek. Lagi kan sing repot kan ngoten niku. Makane Ustazam niku wau kan mboten oleh di-share ngoten. Nah, soalnya padepokan bela-belu. Bela-belu. Lari. Begitu pula nomor 5 ya, nomor 5 yaitu wasailu minal mas'alati, yaitu orang yang meminta-minta atau pengemis pasti tidak akan pernah puas dengan meminta-minta. Makanya nek wis dadi watak-watuke wong kok senengane njaluk, wis salah diapa-apakno, dikei pira, engko ya nyatane akhirnya njaluk maneh. Nah, oleh karena itu ini menjadi catatan kita, kadang-kadang ada orang yang kemudian pengemis itu menjadi cita-cita, bahkan menjadi profesi. Lah kaya lucu ta. Lah ya apa wong nyatane ning prapatan nggur nyuwun bondo nyuwun ternyata niku 2000 ping. Nah, suatu saat niku pernah memang kejadian ketika orang itu ndak ada, lalu kemudian ternyata dijumpainya di sebuah KFC. Nah, terus ngundang teman-temannya, loh, lah iki kak koyok pengemis ini perapatan kae. Lah ternyata betul, ternyata anaknya sedang ulang tahun. Oh kan ngono. Terus ditakoni, lah kira-kira sampean pas waktu ngemis untuk penghasilan piro? Loh, di luar dugaan, yang nggih ngoten niku Pak, nek kadung rame nggih iso saged-saged nggih 800 1 juta lho ngono. Masya Allah, makanya kemudian menjadi sebuah profesi. Ngono lho. Makanya meminta kaya ngoten niku ngoten. Lah, di lain pihak sing awake dhewe maca ning kitab Tangkihul Qaul kemarin, itu nek enek wong njaluk adabe dhewe aja sampai bentak. Kan gitu. Nek awake dhewe bentak, itu yang namanya peminta-minta, gosok bakal dibentak karo malaikat Gusti Allah. Lah nek ping 3 kok gak ngalih, kuwi baru kemudian oleh bentak. Ngapunten nggih, mboten wonten ngapunten. Terus cik neh tetep ngapunten nggih, ngapunten. Ping 3 ngapunten. Ngalih ora? Lah iki oleh ra apa-apa. Wis soalé wis ping 3 ngoten. Tapi nek cik ping pisan kita masih disuruh bersabar. Lah, itu loh. Itu tatanan adab masih diperhitungkan niku. Yang berikutnya yang nomor 6 ya, wal kharisu minal jam'i. Jadi ketamakan ya, wong tamak itu tidak akan pernah puas dari mengumpulkan ya. Jadi panggae wong iku serakah, wong iku nek tomak niku ya pancet ya. Pengen ngumpulno kabeh dikumpulno, kaya orang soan. Dadi jenenge wong omah kok isine barang tok. Tenan wi enek wi. Sampai muncul kedonyan, dadi mobil iku mlebu ning ruang tamu saking wedine. Kuwi diblungkus karo napa niku kaya cik nyar ngoten niku. Niku cik ngalami kula. Nggih, cik ngalami. Niku kena napa? Saking memang nyuwun sewu serakah. Makanya keserakahan itulah yang menjadikan sebab tidak akan pernah puas untuk mengumpulkan. Ya, mengumpulkan apa saja wis kabeh diklumpukno. Niku nek wong wis kadung tomak serakah. Apa enek? Barang langka ya enek, gitu. Barang antik ya enek, gitu. Sampai gombal-gombal rale diguwak ya tetep diopeni, ya.
jari ini kemudian tetep enek manfaatnya ya, terus akhirnya dadi gombal mukio ya. Nah, ya ora dikekno wong ya jek tetep dilebokno ning kono. Lah niku jenenge keserakahan ya. Kemudian berikutnya yang ke-7 adalah wal bahru minal ma, segara iku ora bakal puas dengan air. Jadi ya, sekalipun kemudian mendapatkan aliran dari berbagai macam sungai, tetaplah samudra itu menjadi sumber atau kemudian tempatnya air dimanapun berada. Saking begitunya, akhirnya kemudian diukur kedalamannya pun itu kayaknya tidak mungkin bisa. Terus dalam sampai kedalaman sepersekian yang kemudian tidak bisa dijangkau. Jadi kan semerap piyambak ketika ada pesawat yang jatuh, ternyata kemudian juga tidak bisa kita menemukan karena sudah melampaui Samudra Hindia dan sebagainya kan gitu. Nah itu seperti itu yang kemudian kedalaman seperti itu. Lah nek eling ngoten eling Nabi Yunus kula. Bagaimana ketika masuk di dalam perut Nun lalu kemudian hidup di dalamnya lautan. Maka beliau Nabi Yunus mengalami kegelapan, yaitu kegelapan di dasar laut. Yang kedua adalah kegelapan ketika ada di dalam perutnya sang ikan. Maka kegelapan yang ketiga adalah kegelapan karena akibat dosa yang dilakukan karena keputusasaan. Kena nopo? Soalnya Nabi Yunus niku putus asa, ya niku ceramah, dakwah, tapi gak enek pengikuti, followers entek. Subscriber entek, ora enek sing ngeklek, ora enek sing makane gak usah mbok like wis gak apa-apa. Wis pokoke panggah syuting ngene iki ora masalah ya ta. Aman wis terpercaya. Lah ngoten. Lah niku putus asa akhirnya kemudian ya dikei pelajaran karo Gusti Allah dilebokno ning jerone iwak Nun. Nah nyatanya kemudian banyak hikmah di situ, akhirnya membaca kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Akhirnya dimuntahkan oleh ikan itu dan keluar. Lha ngono ya sing mijeti aku mau, kan ya pemancing handal. Lha ngono ya takok napa? Oh, carane mancing supaya cepet ngono. Tak muni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ngono iki takok ngono ya tak kandhani ngono ya percaya ya yakin. Diperwaktekno. Ya ngono iki kadang-kadang iku pasane wabot bae ya ora kok entuk lele ya ora ya ora entuk iwak ya ora. Entuk iku lho bongkotan pring. Tuwake. Niku ya cek laporan kok yang ngoten niku lah. Sing terakhir wan naru minal hatab. Wan naru minal hatab. Api itu tidak akan pernah puas dengan kayu. Jadi nek api niku wis kadung kenek kayu ya. Lalu kemudian api itu menyala, maka api kita sudah menyala. Iku pramuka. Jenenge api unggun. makanya dikai kayu model piro ya nek wis kadung sing jenenge geni ku wis murup ya bakal ngentekno kayu. Nah, oleh karena itu nek kula kalih panjenengan niku wis kadung klebon sifate api, wis salah gampang ngamukan, ngono lho ceritane. Lah nek wong gampang ngamukan, dilalap kabeh. Lalap wis pokoke. Makane omah sakmono gedene nek wis kadung api itu sudah menyala, wis ora ngurus, ngalor ngidul, nengah, ngulon, dhuwur, ngisor, sikat kabeh sampai ludes. Lha iku tandane api. Apa maneh api asmara. Nek wis kadung api asmara, ora mungkin gelem ngaji. Ustaz di WA. Saya tunggu depan matos. Oh ya, saya depannya jotos.
Jaya Grand Town Square kan jotos. Nah, nek ning Batu kan batos. Lah nek ning kono matos, ning Jaya Grand jotos. Lah niku wis krana panah asmara. Makane niku wis luar biasa. Mudah-mudahan kita semuanya bisa mengambil hikmah dari 8 nasihat ini. Jadi ada 8 hal yang sifatnya itu kemudian tidak akan pernah puas. Yang pertama yaitu mata tidak akan pernah puas dengan memandang, bumi tidak akan pernah puas dengan air hujan, lalu kemudian wanita tidak akan pernah puas dengan laki-laki maupun sebaliknya, dan juga yang berikutnya adalah ulama tidak akan pernah puas dengan menuntut ilmu atau mengajarkan ilmu, dan juga pengemis tidak akan pernah puas akan meminta-minta, lalu juga kemudian orang serakah tidak akan pernah puas akan pengumpulan harta, dan kemudian juga lautan tidak akan pernah puas dengan air, dan terakhir yang ke-8 adalah api tidak akan pernah puas dari memakan kayu bakar. Mudah-mudahan manfaat. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.